Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdhah kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene yo menang, ning narukan yo menang, ning biduan yo menang. Kok sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem yo sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu yo sedang beragama. Lan Nabi dawuh talaqul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari far. Lah kenapa wong khawarij ora ngene iku? Wong khawarij gawe ajaran agama kaya mahdhah tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong saleh tapi divonis elek. Karena salehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Saleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar kok diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ra tok gulune berarti benar-benar kok diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nah salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskinan. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho ngongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunat. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo? Ulamae lho. Paham ge ulamae lho kula bolak-balik. Nah kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ge? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kalau nggak sering ngeronten, wong tenggen kulo sampai ngadil kena era kena. Kulo nggak kiai, wonten pondok ini dia terawih 30 dina nggih kulo mesti rata pisan pindho. Nggih boten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih boten ndelek niku boten gitu. Biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra terawih mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nanti ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima terawih kok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe ora terawih ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek itu. Ya akeh orane timbang boten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas tahiyat masjid. Ya tak yo cangkem kiai kok salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Wong aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa?
Kulo niku sik ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut dianggap fardu ngamal itu ditinggal. Ini memangnya begitu. Kita jangan sama khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho popo kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 ra nglakoni, akhire dak apa-apa tetep. Dadi kiai sing saiki eksis barokah piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai dhuwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe ngiyai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham ya? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados pikir kula niku tasu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yene kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedungsangan, rong piring teh. Sauri-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan ra donya, dadi aman. Oh, coba ra poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso ikur. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kata kau. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini simpel kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Niki rungono masalah paham nih. Ya niki tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, pemene mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggo kitab gak percaya mbek pendapate dhewe. Nak ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. So kok berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa mayaqtul mu'mina muta'am nidan fajazau jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa mayaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayaqtul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakane artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye? Wala pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase.
Lah nek ngono wong sing tau materi mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat tak Quran tuh mulut jus ayat iku tok. Lah, semari kowe mari bingung kok diwaca sak ayat. Lah aku macaku 30 jus. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab meneh pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangkola lele wa dakhalal. Ya, misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah sing dino ya sekolah la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing dino ya sekolah. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Sing pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa inzana wa in. Lah pasal sing diko la zani kinasi wa mukmin wala syirku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki ya. Lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong iki? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takono pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Cara hubungan dengan pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan dengan pangeran ora roh kabeh nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra kabeh nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazalat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazalat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi, itu darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gedhe-gedhe muni la ilaha mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazalat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mbok israf. Lha kare sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mbok bengok-bengok. Waduh. Santek dunyaku mbok ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula niku anggere disowani santri melarat bawa kakek ta apa. Jonggoku ya lho tapi keliru. Lah ora, kiai ini seneng ae sowani gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serem yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo kok Lagi ini nompo ya serbu gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lihat aku ada santri kula, niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal styling. Nek men sedekah sedekah. Nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dintek. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi, gue oleh akeh-akeh. Mari nopo
Isra. Mari apa? Isra. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap finnar kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin finnar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Jadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ra tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbek tok. Jadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok ikut tok. Paham ya? Mulane kalau nang nuduh Rukin ora jelas iku ora ono kisabe. Lah ora ono apa? Ora ono hisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alal Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan mbok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Mbok gam yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 di. Paham nggih? Muktamar iso neng-nengan. Kulo kudino untuk SMS ke arena napa? Muktamar. Mulai doakan sampai pokoke siapku ge enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar, tuh yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan. Jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sampeyan ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal ora entukan. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa Gus? Gede. Mau pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik ora pusing. Lah ini pasal akeh. Napa? Paham ya, tapi ya enak lah. Ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, pemen ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantabah gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantabah gitu.
Dan saiki misalnya wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Tapi pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, ndak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawatir, nggih, engko dadi napa? Khawatir. Mana sing enak nganggo bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kan ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina kan ancaman neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la-la-la barang repot kok ngukumi. Lah saiki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la-la ada kolal dan lah sing zina kok la-la apa. Lah malaikat agak diajari pengiran ya pusing to ngukumi lah. Orang yang sama punya status B. Pokoke bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Motor lain-lain tahlilan. Ya biasa tahlilan wong e ora tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bari ku gedak-gedak ngene iki lah repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira sampelah. Salah. Mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karena pangeran kok takono Gusti kula kena pasal opo. Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai nek GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. An-nari tanahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim wa rasulan ya wa yusabbihu ka wa yuhammiduka yukabbiruka wa yaqulu Allahu akbar wa rasulan ya wa yu'allimuna tasbiha wa tahmidika wa tahmidaka wa tadhkira Fanta ya wa subhanaka Allahumma wa bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimati Fanta ya Allah lakal hamdu bis samawati wa bil ardi wa bil umasita min syai'in lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda ya Allah ya haqqu ya samad ardina bima minka ilaika wa bika ya Allah hatta nakuna mardina intak wa ma'sumina min intik wa mahfudin wa mutadarikina bi rahmatika wa ni'matika ya Allah hatta la naqa'a fi wadil halal ya Allah tub ilaina innaka antat tawwabur rahim rabbil firdi wal walidina wal masyayikhina wal mu'allimina walidawil huquqi alaina waliman ajra fiha ya Allah hadzal khaira fiha sa'ah wa fiha Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.